Biyen saben wayah hariyaya mesti akeh penjaluke. Klambi anyar, sepatu anyar, tanpa mikir kahanan lan pikirane wong tuwa. Iki piye? Arep golek nyang ndi? Iki piye? Arep nyileh sop? Pak, Bu, saiki anakmu wis dadi wong tuwa. Saiki aku ngerti nalika aku njaluk kowe ngguyu karo ngendika. Mosok ya Le, riyaya ijek pirang-pirang dina. Oh alah Pak, Bu, ternyata kaya ngene rasane sing biyen kok rasake. Guyumu kuwi saknyatane gur kanggo nutupi tangismu. Udan eluh ora ning pipimu, tapi ning atimu. Saiki sing tak jelok ora kabeh mau, nanging dongamu. Merga anakmu sing dhisik njaluk kudu dituruti, saiki duwe tanggung jawab kudu nyukupi. Pak, Bu, sembah lan bekti saka anak sing ora bakal iso mbales katresnan.